Atase aku bolo-bolo. Apa ra sambat piye kok ngene munggah. Nah, barengan kono. Atase aku wong biasa. Santri ya ora. Anak kiai ya ora. Tek ra sambat piye ya, Bos, Bos. Munggah rono kok. Rono lho, Bos. Langit wis meh sering ini meh ambles ya lho, Bos. Nah, atas aku rek, Bos, Bos. Wong biasa. Mosok gak oleh sambat. Nah, kowe aja ya. Kowe anak wong mampu kok masalah ya. Apa-apa karek njaluk. Pengen kaya pengen iku, karek njaluk. Nah, kene ngantek perkengan ngene iki. Pengen tuku laren merantau sik. Nah, beda intine. Ya bala. Nih yo ngene iki yo semangat yo sambat yo biasa menungso. Oke?